Patane. Woi. Astagfirullah. Bartolo. Mandek sih aku apa syuting. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sayang. Ini karo cacai kon. Halo cek sayang. Assalamualaikum. Patah ini. Kan kok goblok ro so tenan iku no to. Yo. Yo. Dhisik kula anu dhisik karo anu. Maju jalan. Ya. Iya. Iya. Kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri. Oke, kanan, kiri. Oke. Numpah nyulek kancane. Aku numpak. Numpak kok. Aku numpak. Bayu potong dedet ngulap. Ini rek kok kulon kana lho. Ya nek kudu ajaran dari momen kok kuno. Kok kono. Kok kleru kaya balik kita lah. Cah ini. Apik lah kok kene. Kok kono. Wala lot aku malah umbah-umbah lot ning kolot. Lu umbah kowe kok. Lah kok gak mang mancali kita tak pacal pisan aku rek manyo lo pisan. Lek ledok apa bare? Iki wis ta. Attrition. Kamu kok mau? Duh. Tak aku kae sing biar-biar lah anu pindahan kok mayari. Pas cembok. Iya, oke. Cek. Kenapa apik kok. Wes iki. Ndelok major kamu kang wis ndak kene. Kowe semiran to yuwe. Major mong. Iya dong. Iki mari ngono ketune dilelang du. Lur, iki lur, pokoke ketune dilelang iki. Nggih, rai karo bathok padha ae lho. Dilelang iki mulai piro? Malah sik dipotok. Anu rada dhuwur, Pak Ren, rada dhuwur. Rada dhuwur. Pak Ren, rada dhuwur. Ayo. Ayo tak sibuk kene. Ojo bus. Bus. Dia nak sitong gas di gasing tengen. Sitong gas bun. Bus. Diprak malah jos ndak sampai seminggu akhirnya ya. Heeh, pantas. Nek tambahi papat ya ora apa-apa, ben nyelo weh nyantai. Alah, bari kowe wong bom. Lah iya ya. Sing bener ya telu ya mes repot. September kok ambek normal. Lek kaya biasane ngono kan kena dingin to malehan ya to. Lah engko awake dhewe malah ndak ngalur cerita malah. Yo kata-kata hari ini Yon. Kata-kata hari ini kita harus semangat bolo, jangan patah semangat, kita harus patah hati. Jelasmu gue. Kata-kata bu. Aku ini loh di mata dunia. Dari finishnya ya pagar kuburan. Oh kilo, gigi yo. Tuwek jam. Gigi, gigi kata-katanya anjir tuwek. Di antaran rokok karo. Sampean Pak Rin, kata-kata Pak Rin. Sampean kata-kata kauripan. Kata-kata kauripan itu mensyukuri apapun yang ada, mencari boleh tapi jangan kemerungsung. Jelas. Kata-katanya. Ning lek KCRN oleh. Huh? Macem. Motivasi. Motivasi wis digawe tugas-tugas. Saku nek manut. Kah, kuwi yo kuwi termasuk kata-kata, Lur. Manut ki anggekmu yo pasrah ndek ngalah kok. Kata-kata du, ayo du. Lu guyu malah. Kata-kata ngene tak dene. Yeah. Ngomong-ngomong masalah sabun. Ya. Kuwi enggak nyapi lo. Cara gaya rasane. Oke, mangan pentol kok kata-katane. Kata-kata lot. Kata-kata. Oh yo sik. Ngono ae lho pokoke. Oh iya, menang adalah jalan keluar. Yo. Rene urip ning donya pahit. Yo ora kesusu sik nyar bakane. Cetas baris opo? Ora pas-pas. Iya. Oh, dua li lho bahasane iki, Cok. Iya. Ora masalah, Cok. Wiye wong gak rewang. Dan dak iki kata-kata rek. Jos, tenan kuwi pokoke. Bersyukur penting to. Awakmu kata-katamu apa? Kata-kataku ngene ya, tak duwe. Aja mumpus. Gak ngono kata-kata iki. Tak dutai kata-kata sik to. Wong kuwi sing ndak eruh salah karo bener ya, sik tabu ya. Terus dhek njaluk sepuro. Kuwi jenenge wong bijaksana. Tapi
wong kuwi lek njaluk sepuro gek dhek ngerti lek dhek bener kuwi apa cah bojomu. Wah, lah kok iso we. Aku tau ngono lho. Oh iso ae kene. Patri. Patri, Patri. Kata-kata kauripan. Wis penting wis los nih ya. Langsung total. Goblok lah kata-kata yang silitip truk lho aku iso. Piye lah no, piye ta? Wes iki noto lur, Pak Bajul noto blarak lho, iki sembuh golekne sapa winggo. Masuk kene loro ritek rapopo aku tak kenal. Mlaku aku muter ke kene, dake ben ngetut ke pinggir. Dake ben ngetut ke pinggir. Anu dake karo kae. Heeh. Wis cukup kok. Lek wong ra mantep kaya mantepne. Heeh. Amo to. Mlaku aku muter ke kene, dake ben ngetut ke pinggir. Dake ben ngetut ke pinggir. Anu dake karo kae. Heeh. Wis cukup kok. Lek wong ra mantep kaya mantepne. Heeh. Amoh to. Iki sementara bolo. Menggo. Enak grajen-grajen. Gani lo ben. Po sak menuh dure lo. Sak episode. Heeh. Masih yun toh? Wih wong ndi lo? Ngawi. Masuk kali dawer? Kang Arit itu? Ruame wi. Follower e. Wow. Ini mendung. Tanpa Roni, Roni kok delok penontone kene kaya piro ngono. Hooh. Ora oke lek Roni. 11. Tapi lek Yun yo 130. Wow, Mas Yun. Mulih ngarep jerlap yo lap. Hebat lho ya sing delok. Yun. Yun sing delok hebat.
Halo lur ngong. Wis anu mendung terus lho bos. Jan iki jos lek gambar. Yo du ganyetan du. Aduh du gledekan. Wis lah rong sin awake. Rong sinoe durasi 8 menit. Wong sing suwi yo pas sing mlaku ngono kuwi mang dil-dil. Sampai sini adegane Bertolo jemput Bu Guru sing kuwari.